Perkenalkan, nama kula Rizky Sarwiswara, kelas X MIPA 2, nomor absen 28. Anantareja atau Antareja yaiku putra Mbarep Bimasena sing lair saka Nagagini putri Bathara Anantaboga, dewa bangsa Ula. Kawinan Bima lan Nagagini ing lakon Bale Sigalagala kedadean sakwise Pandhawa slamet ing kedakan kobonge Bale Sigalagala digawe Kurawa kanggo mateni Pandhawa. Bima banjur tinggal Nagagini tekan pas dewasa dheweke ngongkonke kanggo goleki bapak kandunge karo bekal pusaka napa kawaca paweweh Anantaboga lan ali-ali mustika bumi paweweh Nagagini. Anantareja mangkat menuju kerajaan Amarta. Ing tengah laku Anantareja nemu mayit sawang wedok sing kamot ing prau tanpa pengemudi karo nggunakne napak waca. Antareja nguripake wedok iku sing ora liya yaiku Sambadra, bojo Arjuna. Tiba-tiba jedul Gathotkaca nyerang Antareja. Gathotkaca nyat lagi ditugasi kanggo mengawasi mayit Subadra kanggo nangkep pamayu pamatenen adep mbok cilike kuwi. Subadra sing wis urip bali melerai kapindho keponakannya kuwi lan padha ngenalake siji padha liya. Antareja lan Gathotkaca bungah dhuwur temon niku. Kapindho putra Bima kuwi pun nyambut gawe padha lan dadine kadadean nangkep pamayu pamatenan Subadra sing sabenere yaiku Burisrawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.